Ibu iki malah ngalamun lho, Mas. Pripun? Ibu iki malah ngalamun. Membayangkan keadaan di kampung itu sahdu indah gitu. Neng gubuk ya, Mas? Sambil mendengarkan lagu ini tadi. Ibu emang gemujeng. Lanjut ya, Bu, nggih. Siap, goyang jempol tipis-tipis. Catatan sajroning ati. Boleh goyang jempol tipis-tipis.
biasa ya Mbak Nggih, Natali. Mas. Beliau itu menikmati kita tuh sambil gimana ya? Terngiang-ngiang kampung halaman. Terngiang-ngiang kok ngantuk. Orang ngantuk. Ora ya, Mas. Ora. Garap gayeng. Ayo. Campur sarine gayeng kok. Lanjutkan Mbak. Monggo. Yo. Goyang tipis-tipis Pak Tri. Monggo Bunda. Yo yo. Aku
Jawabanmu wis entek ta? Wis entek. Hati-hati Bu, tasnya kebuka. Iya, saya cuman mengelekkan itu. Tasnya kebuka. Oh iya, mantan toh kowe, mantan. Lu sih Teh. Ayo kaya ngene. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu Waji. yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salamiyo Tak lawase. kalawase Waji piye Waji? Waji. Kenapa? Lo itu lo Waji lo. Waji Tina lo. Pengen tinggal goleki katapate kepengen ketemu nadyan ato halo Bang, gimana Bang kabarnya Bang? nuruti bose kamu jalan lagu hati Barang saiki nandang rasaku lotu metes nelesi pipiku yen pancene Pade suya kali pade pur. menika Pade pur pade sebelah wonten pamundutan. Kula niku adang dotongan mriki, pedal kula niki ilang, Pak. Gelo. Lah niku gelo kula Ya niki. iya iki lagune gelo. Lah nggih ngerti. Bar iki Pak Sawal ngersake lagu Tetesing Tres Titip Tresno. Gelo. Gelo itu kecewa, Bang. Ojo. Gelo niku kecewa, Pak. Oh, dilanjut meneh, Mak. Meneh? Kaya ngene lalakonku tak dungu gendang. Biyen apa tak dungu gendang. Karena tak ketemu. Alah, yen pancen ditinggalake. Agawe galap nganti Sebelah Asik yo.
Dede Sawal, Om Sawal.